tumandang angambrang luring simoloka kridaneri sang raksasa anabra muntap sarwe lumampat anyaga-nyaga sang paketan kendatan samulat lir kuciwat ya lumangsa baca kasulayan ya tumandang angambrang luring simoloka kridaneri sang raksasa anabra muntap sarwe lumampat anyagat sang paketan kendatan samulat lir kuciwat ya lumangsa baca kasulayan Sikro nayoko pangayai karya pakaryan ning praja kumbraga sengkut naco tali wanda manunggal setya dampya tina asri suarane gumura samya rebut karsa ngestu padha rawana sanata sajuru ngayahi karya Sikro nayoko pangayai karya pakaryan praja umragot sengkut taco tali wanda manunggal setya dampya tina asri suarane gumura samya rebut karsa ngestu padha rawana sanata sajuru ngayahi karya kota rupa rawatya kumura pendeperi tengara munya sauran ngret setelumpret saweka budal rawatya pala kumar lapan corong makhluk datang ke tan ono samudra rampa lampaing para wadya ya
ya ya ha ya ya ha ora rabu muro rarane patarupa pindha alun ing samudra ramba lampa ing para wadya ora rabe muro rarane patarupa pindha alun ing samudra ramba lampa ing para wadya balung janur paring usata nggonku nandang wuyung
kang nandang uyung mangan ras doyan raja nadolan neng omah bingung mong kudu weruh weteng ati duh sukma ayu apa ra trenyo sawangen iki awakku sing kuru daling prawadya pala singa utama kang sanyata paring panglipur angalure budaya Jawa urip tetep lestari widodara ya, oh ya, ya.
Gambang suling kumandang suarane tulah tulit kepena unine mong ranyohake mas tembang kentrokan tipung suling sigrakan tangane ayo kanca rame-rame padha nonton saranane gambang suling landang suarane tulah tulit kepena unine mong ranyohake mas tembang kentrokan tipung suling sigrakan tangane ayo kanca rame-rame
ya. Ya, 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 ya. Ôi, ôi. Ya, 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 Tas ya, lah. ya, ya, ya. Ya, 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 ya. Konco pangeran ayo para kanca enggal tumadak kanca bebarengan ing wektu citra katindak nganti saben hari Ya, ya. aja nganti lakuku jiwa Ya. ayo para kanca abe kasati satire pataraka apa wis ora kelingan sumpah janjimu omong marang aku sinak senitang rembulan jarene tresnamu mokaku aku wes kanthi telok katiga anake asli ramu ora kirep warga barang saiki wes teko kowe malah kadang priya-priya ora nyono ora kira kowe bakat taline asmara tresnaku kang tulus suci ra bojogo malah kopi jati apa pancen wis nasibku kudu pisah karo sliramu nadyan napa tertenati nanging aku ra bisa duweni lila atiku wis lila Oi, oi, ya. Oh, paten ku Ya. lara ya, ya, ya. Ya, ya, ya. pamit aku bebas situasi atut rotut tansah rotutan
tansah molas sida ate tuh tidak bibilan tapi ayo dimas barangan tetapi wajib sida aseba brayat sepredekan kuatente janji iki prasetya geng ati aku tresno preng sliramu docah ayu raeling rena lan wektu ati katon ra bisa ilang saya suwe saya ra karuan nadyan mung tansah gadang aku sabar yen sliramu ra kelingan wong ayu ati-ati jo pikir samaya wae aku tresno karo kowe tekan hatimu saya gawe lara iku ra prayoga aku ora bakal mundur aku ora bakal sayu ya durung ngadeg sliramu ukuran tresno dudu padha nanging lunge teng asmara ibarat aku pancen lagi akeh tawon kang padha nyai sari kebakalane budal esuk amung iya pasti sore kota gati pasare atas selawe tewe gaul ya tunjuk putih asal saya pantas ya tanggung arep sakakul tewe gaul isara dhuwur kabeh gaul ya no pati apa-apa mantul sapa wonge aseng ora
mantul sopo wong ora Nggih menika Bapak kaping sepindah warok dewasa kaping kalihipun nggih menika Bapak Kudo Alit sugeng amriksani dumugi